Prabu ingkang putra ing rahipun Setyaki kula cemadhong dawuh Prabu ingkang putra pun Gatotkaca cemadhong dawuh ana jan putra pun Antarja cemadhong dawuh Pakde ana dawuh apa bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh Setyaki wonten timbalan ing dawuh Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan ing dawuh Antasena piye Pakde waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sangganing para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel kuwi gatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel durung nganti kelakon nggone miwiti ambangun babak anglayoni jujul anusuli wonten pitados menapa Kanjeng Prabu Setyaki wonten timbalan rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhegani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger mesti bakal gawe kisruh mriki mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong mongko tak wis padake Bagong wis melayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong, Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong, Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabejaning Panakawan iki mau nek ora tok wales sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Panakawan liyane. Lajeng parempat Kanjeng Prabu kados pundi? Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala mbok singire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bencang menapa mriki po pangkatipun ingkang putra mrigondani bencang menapa pangkatipun ingkang putra jangkar bumi bencang menapa ora ketang sambung bocor lintang mangkat dina iki mriki ngestaken dawuh aku mangkat dina iki ya Pakde ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik kandhak blekudu suaru gimbal semerante hawala syukur ger syukur anakku murid anakku siswa nalindring pageralun Prabu Jayeng Sekti mriki kuha penemban wonten menapa dening Paduka Ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya monggo yen aku nganti nggawa para sata Kurawa tan murga bakal gawe gegering para kawula mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku nalindring pageralun supaya kinarya jejaka yen ana bobol boroting lakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu lajeng paringipun bantu mboyong kalawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya sebabipun menapa penemban anake Semar sing jeneng Bagong kaya pancen wong dugal kewarisan pancen wong sak kepenake dhewe wani nantang karo Begawan Durna wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna nganti kepetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna aku mundur sapadya balaku ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna aku mboyong Semar Badranaya wah kemewat ingkang nami Bagong menika piyantunipun kados menapa urung tau ngerti nek kowe ngerti mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna wujudanipun kados menapa wis ora usah dadak tok gagas wujudane ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane mula Jayeng Sekti wonten timbalan wadyabalamu ketapke pareng Paduka ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna wong Karang Kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar sirnekno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus mekaten penemban menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikani menapa ing dados dawuhipun Bawa Durna yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe matur sembah nuwun tanpa pepindhan menawi mekaten kula ana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel ning sing ati-ati merga iki mau wong-wong Ngamarta wis mapan ning Karang Kadempel klebu Nata Ndarawati lan Nata Ngamarta uga wis mapan ning Karang Kadempel mula sing prayitna ngati-ati
Aja gegabah karo wong karang kadempel janji kalah. Oh, aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jayeng Sekti. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene ra jamak kaya nduk diceplok. Tru? Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki muridé Durna. Durna iki ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa muridé. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa ana sing tak incem. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing ngenteng-ngenteng ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani, men ditandhangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Nah. Wis men tak lakonane, Tru. Menek kalah, wong menang wong perang hitunge mung loro, menang apa kalah? Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padane ngopo? Nek aku mati kok kan ndek tanggungan gula mentek anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula mentek anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora usah wedi, ora usah mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ora jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah mitene nek wong ra duwe aku cidhuke tak kredit kok. Men cidhuke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku. Yo dasar Warnata, putra Jodipati. Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Putra Jodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kok diajar Ndara Antasena. Eneng kok? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Iki mongak malih iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria Tanjung Anung Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadan liwat gambar. Abimanyu iki japure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng aku bature. Aku Bagong. Iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar kewarnata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entheng. Kowe sapa? Aku Keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pageralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Warnata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong saka nantang karo Begawan Durna. Kowe ngepalangi Begawan Durna kene mboyong karo Semar Badranaya. Wis kandel kulitmu wis 100 balungmu. Ya urung aku 200 balungku dong kandel kulitmu sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani aku wani. Lho, kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh ya. Wis aku wis pencak medeni lho.
wedani sing tak wedani apamu ora minggat suara aku kramasi epek-epek sik aku esuk mau wis kramas lho tegese kramasi epek-epek iki tak kramasi sirahmu nganggo gateng sirahmu weh lah penyakit ke Sumbang Surajiksa ora ngerti krejane Bagong belum tahu mana krejane Bagong Bagong ki sapa aku ki anak Semar Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya. Heeh, Ismaya kae kakane Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan gong ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kuwi? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajiksa. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jeneng Tani Jaya ora bakal tak tinggal loncat maju sejang untake nyawamu marang kayanganing Bathara Yama Dipati. Ujar kowe. Wes, tujuan. Wis gong aja dipisah. Ora usah sok gaya ta kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora usah aleman. Iki ana ndereng Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon ya niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajiksa. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ha ngono. Serang. Yo.
siramu. Wah, sapa irung kaya sosis. Petruk kantong bolong anake Semar. Wah! Ayo bapakmu boyong nang Ngastina. Ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah. Mati kowe. Hot. Iya. Kakak apa kaya kakak apa sila tu kata apa kecil kakak mana tu itu non mungsuhmu lah pripun Rene akajik begini siapa ini apa mumet tak iya lah kata apa sila tu segabak kecil siapa dia? Kang, gulai kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iya anake Semar buangan biyen. Rene lho. Agak begini. Agak kecil Pak, ajar. Wah, radong. Agak dewe. Agak jangli. Agak betul di sini. Agak kecil juga selek. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli lak beres. Ada. Agak boleh to. Agak dewe. Agak dewe. Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Iso nggo dolanan asik ya. Patene kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya ngene? Maksude agak iki. Iso nulis ora? Nulis. Agate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Agate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Agate. Tuh, nulis karepmu piye? Agate. Oh alah, jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Retukan keselaka kelupuk. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kadek. Akade aja lo kadanya. Akade. Aku ini akade. Tulis. Akade gini. Iya. Aku Bagong. Kenapa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku mati samaya kata kebaya ketemu sebarin tidak pakai. Puyer padra ora isih kuat aku isih kuat. Kamu ngetik kemana tulis apa jadi? Tulis aduh buku.
Oh, akeh banget. Heeh. Ngerti dek heeh. Agak wae. Agak wae. Ada apa sih kita? Akan sama kita gede kemetik. Mongko ngono do dienggo dolanan. Saake ya, heeh. Wah, pesone apik iki, Truk. Heeh. Aja dijukuk kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk sok nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Heeh. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Wajah klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ah iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Man. Nah, ya. Wedan ngendis ora diturai apa-apa. Oh, dan bocah-bocahane do. Wah, ketruk banget tenan. Awitene aku menyentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi butah kuwi. Oh. Tak jukuke apa, Truk? Dilinting. Gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu Bejah kula, Mbah. Mengisa apa? Kula majeng pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Sadyanipun namung alit ning tangane atose ra jamak-jamak. Oh. Wange cilik Nggih. nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to. Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Simbah kok prisa. Wong tua menang pengalaman. Aku wis warep mangan gempalaning jagat legine asin ning kahanan. Sencaki. Nggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran Gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulai wutuh iki bejo kana. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak kendhau. Sencaki. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangan nek kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhau. Wah, Musa-musa apa? anakipun Semar naminipun Petro. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyaipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhe ra jamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Inggih, Mbak. Ana mundur. Inggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep nggo dolanan. Nggo dolanan ora. Lumangsane.
Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake anu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Inggih. Jane kowe iki ra ana gapite ning mergo disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Inggih, Mbah. Mungsu wong Karang Kadempel wani apa ora? Najan kula menika sok lanang, sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsu wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsu duren. Lho. Timune Kula durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. nggih gantos. Timun mungsu krating deng. Kowe tak antem jasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampean semingkir wong Karang Kadempel mungsu kuwa. Aku jane gumel lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngapa? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju ae kana. Iso nyirnake wong-wong Karang Kadempel bumi langit. Nangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Mungsu Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku diajak apa kowe? Miyaga do petuk. Jleng kuwi kethuke ketuk ngono kok tuk. Kalau bayar pira kowe? Semangkean ora. Iya. Sapa iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sapa? Sukini undang-undangane Melda. Melda sapa? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget ya Mas. Apa jenengmu Mas? Aku Setyaki. Setiampo aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedhe ning empuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purwodo kuwi sapa? Sukini. Kinisu. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Ayo Mas. Gelut. Dibantangan pecah siramu. Ketiban alatku musik mati jenengan. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Gila. Ya ampun, Mas Setyaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gila. Nggih, wonten dawuh mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula eliki, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sapa Mas? Gatot Kaca. Gatot Kaca ya ampun suarane gedene ra jama-jama. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga.
Antarja ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ya ampun ilang angslup nang bumi ya ampun maslup ngono mrinding aku. Aku biasanya ya dislup ngono. Ya ampun ilang. Sapa? Antasena. Wis apa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak Dawa. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Harwaca Kakang Antarja mlayu kabeh. Aku harep mlayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan. Sapa Mas? Sapa? Iki sapa omong kok mencap-mencep. Wow, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora blas buyak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk, Bayar durung kowe. bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye tono wae yo, wong ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono kae tak pethone. Aku wae. Lah iya. Aku arep medhoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu Bong ora ngelek-elek iki ora. Piye Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak pethok iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandono ning kene wae ora. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba ngopo iki. Ya men dingu ora entuk dipantang diseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi kok Mas. Aku grisit deloke. Kok pecah dasmu lho, Kang. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu iki lho, Srek. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora merata jamrata pengen padha kok iki ora dijabuti. Ya, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kukut jam 3.
Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbulke. Aku terus melayu sifatku ping dak selak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mata jemrot ayo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak bayangke legane atiku. Ya ampun iki mati barang isin jengat e rene. Ayo arti lae. Wah, kuat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng iki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki.